teman-teman. Prambek tuna upamane Sencaki temu Durnaka engko guyon gandeng tangan bareng yo malah dipataki wong nonton mengko malah. Ketek kok rukun temen karo Sencaki kae Durna. Dadi apike pancen nek Sencaki karo Durna kuwi uleng-ulengan pancen. Ora umum. Upama aku ndut rangkul tangan, gandeng tangan karo guyu karo Bu Widati malah. Iki Durna cara gejlik kok apik temen karo Sencaki bisa rukun ngono ya. Ora bakal tak tamengi gigir, tak tamengi Jojo Sencaki. Aja mlayu prasa tangan sigar siramu.
Gatotkaca mabanging pamuk ira Sang Bayu Suta semu mara anggar cita paratku ya dudu karepe dhewe Gatotkaca iki mapan para nyataya Karta Marma iki yo ana wigati apa methuke Gatotkaca tak kandhani kowe rasah melu-melu perkara iki karben Bapa Durna ingkang bakal tandang gawe yen karena tak pinggahke bencik sumingkira ora sah ngalang-alangi karepe Paman Durna apa bamu popya basamu kok bisa ngalang-alangi Gatotkaca nggonku bakal mbebentengi kancitrakan negaraku dhewe malah keporien kowe kena tak pringgake becik minggat ana jana sajroning praja marga babu arep apa nantang perkara wani ngembari katigdayan wong tuamu Kartamarma orang kepapat ora bakal blereng nyawang marang dapurmu kene maju samplok tangan sigar merapat sirahmu ora mlayu glibeng gulumu Serna
sinayeng gelong pamuleting cakra kumitring asta muruping yuan cakrawala ana muruping yuan cakrawala Batobat lan sukma sekaring jagat Bung Buna Langgeng. Iki nek ora Kresna agi-agi mungkasi ora bakal rampung-rampung. Arep tekan mengko tembah wengi persasat Kurawa mangsa bisa ngendhih kadigdayane bocah-bocah Judipati. Ana paribasan lamun kalah akal ning moh aku nek kalah akal. Mumpung swasana padha peperangan ateges nono sing gatekke karo aku. Ingsun bakal triwikrama. Bakal membo amprih bisa kasembadan nggonku kelembut layang Jamus Kalimasada amprih mulyane lan kuncarane anakku Steja Bama Trakasura. Ing Sadramati tinuluirang ing kecap kacarita rikala semono Rakayana Tandrawati Prabu Sri Bathara Kresna sigra sidakep sinuku tunggal mepeti babahan Bawasanga persasat ana rungu datan dirungu ana rupa datan kadulu nyuwun Siang Bathara sajuga ingkang kasuwun bisa membawarna dadi sedewa. Noyanaya Baskara dasar Nalendra Gong Binathara binasih para widodari. Persasat apa kang cinepta bisa dumadya. Saya dangu ana ganda amrik wangi sumawur saka angkasa. Mracenani kalata kasembadan apa ingkang sinedya nata Ndrawati. Sapandurat ical digedhetke wujud Bathara Kresna jreg dadi Uragil Pandhawa Raden Sedewa datan tlisip sak godhong pari. Tobat sinong tangkange lan dunik kaya pinayungan Bathara nggonku duwe karep cepet bisa kasembadan. Dina iki nek ora ruput aku wis bisa wujud Uragil Pandhawa Raden Sedewa. Upama aku kelakon ngampil kaca Ibi Waranggana njut aku ngaca wah jan jebles Sedewa ora bakal tlisik sak godhong pari. Lah iki nganggo cara iki aku bisa nglembut layang Jamus Kalimasada. Aku tak sowan ana ngersane Koko Prabu Puntadewa. Aku tak matur adu manis sing rembug. Muga-muga kapilut apa ingkang dadi aturku panjenengan Koko Prabu Puntadewa. Koko Prabu, kula ingkang sowan Koko Prabu.
Andra ingkang puspitorum kasilering samirana ampri sekara gadung kongas gandanya kongas gandanya maweh raras retnaning indriya lunging gadung malengkung katyubing mandra ora bakal pangling tanpa dinawi iki kaya swani uragil Dimas Sedewa. Nun inggih Koko Prabu. Nyuwun pangapunten Kula ingkang sowan tanpa cecala Koko Prabu. ana wigati apa Yayi sowan jroning Sanggara Pamujan. Lho inggih. Nyuwun pangapunten estu. Kawula wonten ing Jawi Prasasat geger kawontenan tletah Jawi sak madaning alun-alun. Tridanipun Paman Durna nggihipun panggah nggihipun badhe lembut nyuwun ngambil layang Jamus Kalimasada. Malah kepara ndadosna priksa kersanipun Paman Durna nika dipun pandhegani dumateng Koko Prabu Bathara Kresna. Dipun sengkuyung kaliyan Koko Prabu Bathara Kresna. Lah menika ingkang dadosna ati kula persasat melang-melang kaya ninggal bayi ana pinggiring jurang. Pramila kawula nyuwun pangapunten lajeng sowan wonten ngarsa dalem Koko Prabu. Mengko karep kepiye? Mbok bilih wonten dangan ing penggalih. Layang Jamus Kalimasada badhe kula suwun. Amrih tentrem lan amanipun Jamus Kalimasada badhe kula boyong dhateng sawu jajar. Awit kula pertados bilih layang Jamus Kalimasada tasik dumunung wonten ngestanipun Koko Prabu malah dadi bebayani. Ora wurung mangke dados klera-kleru kaliyan Koko Prabu Ndwarawati. Pramila saking mriku kanthi hadaping manah kula suwun kanthi sanget kersa panjenengan maringaken layang Jamus Kalimasada kula boyong dhateng sawu jajar. Badhe kula simpen, badhe kula jagi amprih tentreming lan wetahipun layang Jamus Kalimasada. Dimas Werkudara, apa arep kakangku? Dimas Sedewa bakal boyong layang Jamus Kalimasada bakal diboyong ana sawu jajar. Mungguh panemumu kepiye? Wis saiki manus Dewa wae. Arep piye Dewa ketoke cilik. Umur-umurane kalah tuwa karo aku nanging duweni daya linuwih. Duwe kepinteran sing aku dhewe ora bisa ngembari wicaksanan kadangku Uragil Sedewa. Wis saiki Jamus Kalimasada timbang ora aman dipasrahke Sedewa ben didelikke ana sawu jajar. Mengkono Yayi. Iya. Ya wis Yayi Sedewa. Gandeng rakam Dimas Werkudara marengake nyoh Jamus Kalimasada tampanana. Masa bodho aku titip karo kowe jaganen amrih tentrem lan putuhe layang Jamus Kalimasada Sedewa. Nulingke matur nuwun sumangga kalau aturi maringaken dumateng ngarai Sedewa Koko Prabu.
Lingga Murda Koko Prabu Kersa ulung aku layang Jamus Lekso kepareng rayi sawejajar nyuwun pamit badhe wangsul wonten sawejajar boyong Jamus Klimasada Koko Prabu sing ati-ati Dimas mangsa bodho jaga rumeksan Jamus Klimasada ya bejo kumanyangan sinung tan kangelan lelakon wengi iki ndilalak sinuwun ngamarta blereng nyawang karo aku ya wis gandeng apa ingkang dikarepake wis dumunung ana tanganku paedah apa tak dawak-dawake nggonku kekerengan ana praja ngamarta Paman Durna kendel sewetawis Paman Paman Durna lari-lari Kurawa kandha leren Paman dinten menika layang Jamus Klimasada sampun saged kula cepeng monggo sak kadang kula aturi nilar praja jengkar saking salebeting praja Ngamarta sareng Bathara Kresna Paman pun mulai le mandeg sanggon-gon gawe kedres sinden lawas ngujo ngajar Bang lho ampun ngoten lha niki wong dhuwur niku kuwasa kok nembe tapuk tak lereni yo bisa ya pripun Gan pripun sakniki ngoten mawon jenengan ampun kedawa-dawa kledo kekerengan kali lari-lari dipati mapan kepornyata dinten iki Jamus Klimasada sampun saged kula lembut lah menika buktinipun layang Jamus Klimasada sampun saged kula lembut saking astanipun Yayi Prabu Puntadewa pramila mboten usah dangu-dangu panjenengan kinipun klera-kleru karen lari-lari Judipati lah rak ngoten pun liwat rawan oleh ngedek sanggon-gon ana juntrunge terus layang Jamus pun tengen wonten tangan panjenengan njut kepripun lah niki kula tak mundhut priksa sing bener sing butuh Jamus niku napa Yayi Duryudana napa putra kula Seteja lho Teja sing butuh Jamus niku putra panjenengan Seteja Bomontraka Sura lah nek ngoten
layang Jamus Kalinsada monggo badhe kula larapaken dhateng Trajutri. Lah, monggo, monggo. Monggo kula dherekaken teng Trajutri Sarengkek. Satria layu tunggang amuratu sadosa tunggang amuratu sadosa ing gumun setahun gembleng sak rendeng. Dek mau katon padha rebut biyada jotos jinotos tendang tinendang. Bocah-bocah judipati karo bocah-bocah Kurawa ning bareng aku metu ngalun-alun. Lah kok kaya orang-orang kesirep. Orang-orang kepedak katon sepi. Ora ana kliwering bocah, ora ana kliwering prajurit. Kinjut ana kedadian apa atiku kok rada sumelang banget iki. Ngugek ana gegandengane menawa Koko Prabu Bathara Kresna kuwi gandeng renteng karo Durna. Lho. Atiku njot saya ora kepenak yen tak rasa-rasa. Ya wis. Mumpung durung kebacut kedadian sing ora-ora, aku bakal ngadhep nang ngersane Koko Prabu Puntadewa. Oleh ora oleh Jamus Kalinsada bakal tak suwun, bakal tak boyong ana sawu jajar. Bakal tak delikke ana sawu jajar. Aduh Koko Prabu kula ingkang sowan Koko Prabu. Andra ingkang puspitorum kasilring samirana amprih sekara kadung kongas gandanya kongas gandanya maweroros ratnane ngendriya gadung malengkung katyuping mandra
Dimas Werkudara. Apa barep Kakang? Iki menawa ora bakal plangkling lah kok malah adiku Sedewa katon sowan meneh. Ana kedadian apa iki? Ora usah kesuwen, dadak ditakoni wae. Bola bali sowan dene ganggu wong lagi mujo. Mengko karep apa? Iya. Dimas Sedewa, kula Koko Prabu. Jadi kok bola bali sowan ana ngersanipun Kakang. Mengku karep apa Dimas Sedewa? Ing Satria mati tunggangamu Ratu Sadoso Sawara Duh Koko Prabu nyuwun pangapunten sak klimpah ngendikanipun Koko Prabu damel kejot manahipun ingkang rayi Sedewa. Dimas Sedewa kok bola bali sowan dene ana wigati apa meneh. Lah niki ndadosna kawuningan Koko Prabu. Sedewa mendhe menika ngadhep sowan wonten ngersanipun Koko Prabu Puntadewa. Dene panjenengan menika ngendikaken bola bali sowan nalikipun kados pundi Koko Prabu? Yayi, kowe aja gawe sumelanging atiku. Si Adi mau sowan rene nyuwun layang jamus kaliyan pesada. Jari arep diboyong ana sawus jajar. Malah kepara layang jamus klima sada tak pasrahke kowe babar pisan. Kowe nembe mundur saka ngarepku kanthi nggawa layang jamus klima sada. Nanging bareng ora antara suwe kowe sowan meneh dene ngaku yen nembe iki sowan. Apa kira-kira mau sing sowan ana ngarepku kaya dudu Sedewa? Aduh Koko Prabu, saestu Koko Prabu. Saglepung pinarasasra ingkang rayi estu nembe menika sowan ngadhep wonten sanipun Koko Prabu Puntadewa. Nalaripun kula rumaos kuwatir sanget wetahipun jamus klima sada estu kula sowan menika nggih leres badhe mboyong layang jamus kalima sada wonten ing sawis jajar ning nembe nika. Menika nika estu Koko Prabu kula nembe sowan wonten ngajenganipun Koko Prabu Puntadewa. Sedewa, kowe aja gawe mumete wong tuwa kowe. Kowe mau dene ngaku bakal mboyong slima sada didelikke ana ing sawis jajar. Seksina aku weruh dhewe. Layang jamus klima sada wis pasrahke marang kowe. Bakal didelikke ning sawis jajar ning bareng iki kowe bali swantine. Ora rumangsa nampa layang jamus kalima sada. Ora rumangsa swanana kene. Njut mau sing nggawa jamus klima sada kuwi Sedewa sapa? Aduh, estu Kakang Mas. Kula mboten rumaos Kakang Mas, estu kula mboten rumaos. Aduh, yen kaya ngene Jlemus kalima sada ilang saka praja Ngamarta Yayi. Om Edan yen nganti layang jamus kalima sada oncat saka praja Ngamarandut mengko kedadiane piye? Oh
liat netra mracena nglinanging sukma mokswendriya kang raga angkler potra angkler potra kumliyang katyuping mandra kumliyang sanggone tiba sang pindha jati walela ono ing aduh Dimas njut kepiye Yayi kedadian ingkang kaya ngene ora ruwung Jamus Klimasada dina iki oncat saka Praja Ngamarta Yayi njut arep takon karo sapa kedadian iki Barep kakangku piye Yayi ora sah dipenggalih kanthi jero-jero pikiranmu kabeh kedadian iki dibelekke ana Sedewa nalarmu kepiye isane Jamus Klimasada oncat saka Praja Ngamarta merga Sedewa upama Sedewa mau ora ngalang-alangi yen Jamus Klimasada bakal diboyong Durna guruku ora bakal ana kedadian kaya ngene mulih ingkang kaya mangkono bali lan orane Jamus Klimasada tanggung jawab Sedewa Sedewa kula Kang Mas dina iki kowe kudu minggat saka Praja Ngamarta ora sah kowe dumunung ana Praja Ngamarta minggat dina iki uga pati-pati bali ana Praja Ngamarta yen durung bisa nyangking baline layang Jamus Klimasada bali tanpa glindang tanpa gawe nyangking Jamus Klimasada ora urung pati uripmu dumunung ana tanganku mekaten Kakang Mas nun inggih ngestaken dawuh punika kang dados dawuh panjenengan sendika ngestaken Koko Prabu leres punapa ingkang dados ngendikanipun Kakang Mas Werkudara sedaya menika tanggal jawabipun ingkang rayipun Sedewa Koko Prabu katuran kandelenggah ingkang seca ingkang rayi nyuwun pamit badhe nilar praja mugi dipun sekseni Sedewa mboten pati-pati wangsul dhateng Praja Ngamarta kalamuta datang kanthi layang Jamus Klimasada Kang Mas ingkang rayi nyuwun pamit ya iya Sedewa aja kaya cacilik enteni tekamu Marpati angin-angin upayanan Tribawana
Tanda kandhek taram boyo Sri Baladewa Narapati Tinaraswawa Kresna langkung ing tresnanira marang Yabanon Cinawi Antasena apa Om? kowe Awake dhewe lena kapretnan sekedhep sida kebobolan Praja Ngamarta. Lho, ana kedadian apa kok ngedapi-dapi tenan? pangerti yo Lho, sak bubare Wadya Kurawa bareng Durna lan Koko Prabu Bathara Kresna negara Ngamarta kelangan. lho, kelangan apa? Jamus Klimasada oncat saka Praja Ngamarta. Edat. Jamus Klimasada kuwi oncat saka Praja Ngamarta. Wis miturut ngendikane Koko Prabu Puntadewa. Sing klembut layang Jamus Klimasada wujude kaya aku. Mula Koko Prabu percaya layang dipasrahke merga ingkang nyuwun Jamus Klimasada wujude sedewa kaya aku. Weh. Kemalingan nek kaya ngono iki. Lah iya. Malah dina iki aku kang bakal kena pituduh tempuh karo Kakang Mas Werkudara. Tempo sing kepiye? Aku kudu oncat saka Praja Ngamarta aja pati-pati bali yen durung bisa nemokke layang Jamus Klimasada ingkang oncat saka Praja Ngamarta. Lanjut kepiye? Wis, saiki aku percaya karo Pak Lik. Pak Lik iki padha-padha pendhoning paring wasis, paling jatmika, paling sigit, paling pinter. Kabeh sak kadang Pandhawa sing paling pinter kuwi Pak Cilik Sedewa tok. Lah, saiki piye? Mula bukane amprih Paman Sedewa kuwi ora bakal pirangan karo Papi Werkudara. Miturut ser budi cipta rasa kang dumunung ana atiku. Ilange Jamus Klimasada kuwi ana gegayutane karo Koko Prabu Bathara Kresna. Kang wektu iki katon raket karo Pendhita Durna. Ayo, terus Dina iki aku kudu budidaya. Budidaya loro dalan, amprih bisa klembut baline layang Jamus Klimasada. iya, aku manut. Mula kowe kudu manut karo aku. Iya, aku manut wis. Amprih bisa baline layang Jamus Klimasada arep ngetan ngalor ngidul ngulon cekake aku manut Pak Lik Sedewa. Ya wis. Jajal sawangan aku bakal dadi apa wektu iki? Sinayang gelung pamuleting cakra kumitir santosaning asta ana kumitir santosaning asta muruping Iwan Cakrawala
ing Antasena apa om jajal sawangan sing triti aku saiki wujud apa jan wong julik wong pinter ora kaya sampean om tenan kuwi sidakep sedhela wae ilang wujud sedewa jan bles dadi siwa ireng Durwati bisa rantri sip sak godhong pari bisa pas nah gandeng saiki aku wis dumunung utawa wis dumadi nata Ndorati Bathara Kresna saiki aku bakal tumuju ana Traju Tresna lho lah kok malah menyang Traju Tresna ora menyang Ngastina ora aku duwe peling Durna lawan Koko Prabu Bathara Kresna kae tumuju ana Traju Tresna oleh ingkang wis mangkono kowe nderek aku neng kowe tak dandani dhisik aja wujud Antasena lanjut aku arep dandani sapa kene manut aku tak dandani kowe ya wis kene jajal ngilu ora sang ngilu aku wis paham aku jan wis ngerti wis ora pangling tangan bener-bener ditekuk-tekuk kaya ngene aduh ora memper aku detekke Durna heeh iya lah wong aku karo Durna kuwi sengite ora ilo-iloke malah kon tiru lho iki Srana wektu iki Kresna ora rombongane Durna lah nek aku menyang Traju Tresna wujud Kresna kok sing nderekke Antasena janggal oh Srana dadi kowe kudu nderek aku menyang Traju Tresna cepet-cepet ben aja kedhisikan Kresna sing sak benere sing wektu iki nggondol Jamus Limasada aku nderekke kowe nyang Tradusena mengko upama aku ndanggu marang kowe wangsulane ben persis kaya Durna angel om muni kaya Durna wis angel ora ilok-iloke kejaba kaya kuwi biyen mulu aku nek wujud Durna kuwi jan weruh Durna kuwi jan sengite ora entek-entek kok njut kon tiru kon niroake swarane wah ya ampun ning kudu angel kaya apa kudu upamane mengko tak dang Paman Durna kowe wangsulan oh gopono gopulungono aluku swalo gembol monyor selikur dina ora mangan sego andeng-andeng cilik mulyan dicuplek marake dadi mala ngono kedawan kuwi aja dawa-dawa om oh kedawan Paman Durna pamane jet wong asal oh bleguduk lole lah kuwi ana bleguduke kuwi sing aku seneng kuwi wis aku tak milih sing ana bleguduke iya dadi mengko nek aku nimbali Paman Durna terus kowe oh lole bleguduk ngono kuwi sip jajal dicoba oke Paman Durna oh lole bleguduk kowe bleguduke aja lumeng-lumeng aja seru-seru Engkarang lemuni bleguduk karo ngeden angel omah diapelke karo mlaku oh iya dadi ndak kesusu katekan dhisik Koko Prabu Bathara Kresna ing kono
Irim-irim kembang bopong kembang popong sari mulat romambat sang pijaswara lunging kadung malengkung katiuping mantra kasiriring samirana kacarita rikala semono rakaya nata Ndorowati ingkang sarimbit Resi Durna embaning prakil Pandhawa Raden Sedewa tumuju wonten negari Traju Trisna kacarita nunggal papan siji pocapan awit ewuh kalamta sinarengna nahanto ateging praja Traju Trisna Sang Nata Prabu Anambama Ntarakasura seba sinawaka den adhep sagung para wadyabala Prataruna angudya Sapa tambuh sapa weruh nanto ateging praja Traju Trisna sinten ta wirang den ucapna ambat pusraring praja den ucapna Prabu Anamsteja Bama Ntarakasura den adhep warangka dalem pepatih Traju Trisna lho iki Harya Pancatnyana
Handra ingkang puspitorum ing kasiling samirana ambrek sekar kedung kungas gandanyo mawe raras retnaning ndriya lunging kadung malengkung katyuping mandra jagat dewa pangestu rewang jagat panemudita paman pancat nyala kula nggih Nak Prabu Stejo wonten dawuh nimbali dumateng ingkang paman katurunan ingkang sekeca paman nggih boten kirang saking prayogi bektinipun ingkang paman kunjuk mawantu-wantu anggir Nak Prabu bekti panjenengan sampun kula tampi kanthi bombong raos ing manah kebat pangestu kula jenengan tampi paman Pancatnyala nggih sanget ngiripun kula nampi kalau pundhira sak telengirik moga petelaken jojo mugi dados norah daging kayoanan syukur bagyo kumanyangan paman Pancatnyala sampun sepetawis kawula rumaos ngutus dumateng Eyang Durna kaburi kelembut kelima sada malah kepara ing mriku kala matur mbok bilih wonten pepetenging dalan kula aturi nyangkul dumateng Rama Bathara Kresna menawi kula wilang sampun pikantuk tri madya candra dangunipun ngen kula ngantu-antu rawuh kunduripun Paman Durna ewa semanten ngantos dumugi wonten ing aripalangan menika ketingalipun Paman Durna dereng ketingal rawuh wonten ing praja Traju Trisna ladal nuwun sewu anggene Nak Prabu kepareng mundhut prisa panjenengan katuran sak lembar godhonge kara tak aturi sabar swetara mbok bilih mangke datan dangu wonten arwahipun Eyang Durna malah kepara sesarengan kaliyan ingkang Rama Dwarawati mengkono paman nggih ing miyat langen ingkang langyan naklara padamu uncar dina reka kunang surem soroti tanpa adang prikala semana datan Pangkralama dereng rampung dawuh ngendikani Srinata Bama Narakasura daya-daya pratane nata Ndrawati sarimbit Pendhita Durna kaya mangono cipta aduh ngger Seteja pun Rama ingkang rawuh bagekna kula Seteja Trakasura la iki ana tamu
ratu sadoso ratu sadoso sawara-wara Nun sewu datan sinangling kados rawipun diwaji kepareng ingkang putra nyaosaken pangabekti kunjuk rawipun Rama Diwaji Dwarawati setejo anakku bocah sigit bocah kang sentosing budi tak tampa bektimu pangestuku kebatang panono kula lho niki Paman Durna bektinipun ingkang putra ugi ingkang wayah setejo mugi kunjuk Hyang Durna Beleguru monyar Ger ya tak tampa ya Ger bektimu tak tampa oh ora wurung nek ora tampa mung malah dadi bleguduk hawane kok ora penak iki ana Durna oleh muni bleguduk kok bisa ngagetke ati kula aturi kendel oh nggih wonten wikados menapa diwaji rawuh tanpa tidu-tidu wonten resaripun ingkang putra Seteja nggih rembug ora usah perlu digawe suwe awit sedelengkas ana tamu agung saka Praja Ngamarta yaiku wakmu Puntadewa arep rawuh ngasta Jamus Kilimasada ingkang bakal disuwun marang sira mulih ingkang kaya mangkono ben aja nganti cicir lan gotang nggonku mengko matur saiki kowe karo Pancatnyana ndelika sing adoh kana supaya rawuhe Yayi Prabu Puntadewa kuwi ora priksa kulup Seteja karo Pancatnyana awit mengko yen Yayi Puntadewa priksa kowe sakloron bakal wurung anggone mulungake Jamus Kilimasada oh nggih nggih kula kedandele oh bener Nger kowe sakloron kudu cepet-cepet bleguduk nek ora bleguduk oh konangan gagar Delik oh nggih ndelik sing adoh Nger mengko gampang yen Jamus Kilimasada wis ana tanganipun Bapa tak pasrahke kowe babar bulan nggih nyuwun pamit kula badhe ndelik swedawis Diwaji sing ati-ati sing adoh sing primpen ngono ya nggih nyeluk Durna bali meneh oh iya saiki ora sah suwe-suwe serbuk gandeng Seteja Pancatnyana wis ndelik adoh aku bakal salin meneh bola bali ganti ku kok gawe salin kok akeh temen kowe iki sawangen tak ganti aku Jan iki wong jan pancen hebat tenanane cek dandane ora jam-jaman bisa apik bisa gandes luwes kewes sak solabane disawang kuwi ndemenakake gage cepet aku wis dadi Seteja kowe kudu njumbuhake ayo engko nek ana sinuwun Dwarawati rawuh dene aku isih wujud iki karo Durna malah dadi klera-kleru kene tak dandani kene gah set aku moh dandani kowe sebabe ora wurung nek aku dandani kowe malah dadine buta sing gimbal ndono-ndono tukul rambut kabeh aduh sura genah-genah tak dandan dhewe aku
Yo gak gendang dandano aja kesuwen kowe. Wis rampung to le dandan wis.